nek kuwi aku ora ngerti. Niki nek nggo sadatine iki dongdongane ning ayake bae. Saking mandine apotek. Biyen nonton, Mbah. Corona nonton, Bi. Biyen nonton, Mbah. Ora. Biyen ana ning ya ora nganti tekane kenemenen kaya saiki. Nek biyen kabeh napa? Nek biyen iki jenenge kolera. Nek jaman biyen. Aku wis menangi tindho saiki. Ning aku iki ya cok ngomongi. Wong iki do wedi kenemenen. Nek wong wedi kenemenen ha ya dadake momolok pi mau. Marake rasane pengkira-pengkirik. Sing penting nyanyi omong ki omong sing ngomong jiwa ragane awake dhewe iki bareng kelairane pecati pitenan to. Kakang kawahagi hari-hari. Nyanyi omong jaya omong. Aku arep rumo, kowe ngarep aku ngendi? Nek ana apa-apa jangan ditemu mo beres. Mbok mabur tekan ngendi ra ana buku karo buku. Ayo Din, Pak. Sing bakuke Gusti Allah. Ular-ular gocah nom-nom.